Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kesempatan hari ini kita bisa berjumpa lagi untuk melanjutkan materi yang kita pelajari. Langsung saja kita mulai. Sebelum kita mulai, mari kita baca doa bersama. Semoga apa yang akan kita pelajari mendapatkan berkah dari Allah SWT, lancar, barokah. Ilahan Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syaikhina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Ya, langsung saja kita lanjutkan materi kemarin tentang apa kemarin, yaitu seorang imam batal sholatnya terus digantikan oleh makmum atau yang lain. Pun kita lanjutkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yura'i, lan nerusaken atau menjaga, benar. Wa yura'i, lan ngrekso atau meneruskan juga boleh. Sopo al-masbuku, atau menjaga juga boleh. Wa yura'i, lan menjaga sopo al-masbuku makmum masbuk al-khalifatu kang menjadi pengganti imam, menjaga nazma sholatil imami ing urutane runtutane sholate imam, sehingga di situ fayaknutu mongko kunut sopo masbuk lahum kedue makmum atau krono makmum fi subhi ing dalam sholat subuh. Wa yatasyahadu, lan tasyahud sapa masbuk jalisan hale lungguh. Fa idza tasyahada, mongko ing dalem nalikane tasyahud sapa masbuk, asyara mongko memberikan isyarah sapa masbuk ilaihim maring makmum atau kaum ya makmum, bima kelawan perkara yufimu kang paham sapa atau kang mahamaken apa mahum ing makmum, memahamkan faragha salatihim ing rampunge salate makmum. Wantidharuhum, lan utawi oleh ngenteni makmum lahum maring masbuk al khalifah mang liusalimu agar salam sapa makmum ma'ahu sertane masbuk al khalifah sing masbuk iku afdalu luweh utama min mufaraqatihim tinimbang oleh mufaraqah kaum atau makmum lahu maring imam. Wa in jazat, senajan oleh atau wenang apa mufaraqah bila karahatin kelan wa tanpa makruh. Wis. Jadi kasusnya jika yang menggantikan imam itu adalah makmum masbuk, maka makmum masbuk itu harus melanjutkan nazma sholatil imam, melanjutkan urutan atau runtutan sholatnya si imam yang digantikan oleh dia. Sehingga kalau sholat subuh berarti 2 rakaat kedua berarti ya nanti dia kunut meskipun dia baru rakaat pertama, tetap dia melanjutkan rakaate atau terusane imam sing diganti dia. Terus tasyahud nanti juga dia meskipun dia lagi baru 1 rakaat. Kemudian faidah tasyahada, kemudian ketika dia tasyahud, dia memberikan isyarah kepada makmum yang lain bahwa sholat mereka sudah selesai dengan hal yang bisa memahamkan. Contohnya ya sampean langsung ngadeg juga apa-apa kan. Wis ngerti bahwa sholatnya mereka wis mari, akhirnya mereka si makmum itu boleh mufaraqah atau menunggu sampeyan untuk nambah rakaat mang oleh mufaraqah atau menunggu. Tetapi wantidharuhum lahu liyusallimu ma'ahu afdhalu min mufaraqatihim. Tapi sing paling apik adalah mereka menunggu sampeyan, menunggu sing makmum masbuk yang menggantikan imam ini supaya bisa salam bareng. Engko itu lebih utama daripada mufaraqah. Meskipun mufaraqah tidak dilarang. Ya, meskipun boleh tanpa makruh, sudah jelas ya. Itu kalau kasusnya makmum masbuk yang menggantikan posisi imam. Pun
Sekarang ada kasus lagi, waman utawi sapane wong iku takhallafa keri sapa man. Keri li udhrin karena sebuah udhur. Fi Jum'atin ing dalam salat Jumat au ghairiha utawa sakliyane Jumatan. Ya. Kazahmatin seperti apa? Zahmah. Contohnya apa? Desaan. Ya, bentar. Ya, seperti desaan, kazahmatin seperti desaan, tempatnya sempit atau saking jamaah saking akeh wong, awanisyanin atau karena lupa. Keri an sujudihi saking sujute man ya. Sujute keri ala ardin entah sujud ing atase lantai au nahwiha utawa sesamanya. Ardin di sini bermakna tanah atau lantai ya. Keri ma'al imami bareng atau sertane imam. Fi raqatin ing dalam rakaat ula yang pertama. Fi raqatil ula ing dalam rakaat yang pertama. Terus fa'am kana mongko nuli. Fa'nya fa'atof ya, fa'atof iku litartibi bitisol. Fa'am kana mongko nuli mungkin atau bisa mungkin hu ing man opo asujudu sujud ya. Mongko mungkin hu ing man opo asujudu sujud bitan kisin kelawan njungkelaken, artinya ya sujud yang menjungkelaken watu makninatin lan tumakninah ala syai'in ing atase sesuatu benda apapun min insanin rupane saking menungso au ghairihi utawa selaine insan, maka lazima mongko wajib hu ing man apa asujudu sujud ai sujudu sujud. Yes. Jadi kasus ini nanti panjang. Ini cerita nanti perinciannya panjang. Yang pertama, jika sampean keri itu ketinggalan sujud bareng karo imam karena ada udzur. Contohnya udzur karena jamaah akeh desaan, gak puman tempat untuk sujud. Ya, kalau contohnya biasanya di Masjidil Haram. Kalau di Indonesia itu sangat jarang terjadi, apalagi ning Indonesia iku lek masih ngarep iku gurung kebek isik ning guri wong-wong kesenengane biasane. Ya kan? Soft sing ngarep sik gurung kebek pindah ning guri. Artinya jarang terjadi di Indonesia. Kecuali di beberapa tempat yang memang jamaahnya full gitu ya. Jadi sehingga dia tidak bisa sujud bareng karo imam pada rakaat pertama. Kayak sujud sempurna gitu ya. Terus mantun ngoten fa'am kana, tapi dia bisa sujud ala syai'in ya, kepada sesuatu. Entah itu ning gegere koncone sing ngarep atau ning nggone bokonge koncone sing ngarep. Pokoknya intinya isok sujud sak isone. Ya maka lazima, maka dia harus sujud. Sujud sak isone litamakunihi minhu. Sujud sak isane. Ini jika kasusnya dia seperti itu. Saya ulangi, bahwa ada kasus sampeyan gak isok sujud bareng karo imam pada rakaat pertama karena sebuah alasan udzur tadi. Contohnya tempatnya saking kebeke wong jamaah wakeh gak uman nggon sujud, terus sampeyan isok sujud ning ndukure wong, ya maka ya sujud sak isone iku mang. Itu yang pertama. Terus wa illa lan lamun ora ai wa illam yumkin, tegese lamun ora mungkin hu ing man apa asujudu sujud. Lek gak iso sujud blas wis pokoke ya ning nggone ndukure wong gak ono tempat gitu ya. Al-malkur yang disebutkan ala syai'in ma'al imami fal yang tadhir mongko becik ngenteni sapa man. Lek gak iso sujud, gak ono nggon atau mungkin ada tempat tapi najis ya maka atau yang lain yo sampean kudu nunggu fal yang tadhir intidhar ya, menunggu sampai nanti bisa sujud. Ngenteni sik. Wes, ngenteni. Faliantadir monggo ngenteni becik ngenteni sapa man tamakunahu ing mungkine sujud minhu sangking man. Nadban walau fi Jum'atin wa wujuban fi ulaha. Wes. Itu bahasanya. Terus nanti kan kon ngenteni kan. Lah,
Pas proses ngenteni iki mang fa in tamakana, mongko lamun mungkin itu bisa. Apa sujud fa in tamakana mongko lamun mungkin apa sujud minhu saking man. Qabla ruku'i imamihi ing dalem sadurunge ruku'e imame man fi tsaniyati ing dalem rakaat yang kedua. Maka sajadah jawab in tamakana. Sajadah mongko sujud sapa man. Fa in wajada terus nek wis sujud fa in wajada mongko lamun nemu sapa man hu ing imam ba'da sujudi ing dalem sakwise sujude man nemu imame dalam posisi kok iman hale ngadeg mbuh maca Fatihah apa sik maca surat auraqian utawa hale ruku fa kamasbukin ay fahuwa kamasbukin mongko utawi man iku kaya makmum masbuk hukume padha karo makmum masbuk wis ngene. Lah selama sampean ngenteni iku mang ternyata fa in tamakana minhu qabla ruku imamihi ternyata sampean isok sujud sadurunge atau sebelum imam ruku pada rakaat kedua. Katakan imam pas maca Fatihah ternyata sampean isok ruku. Isok sujud, bisa sujud. Maka sajadah, maka sampean harus sujud. Pas isok sujud iki mang dan imam posisinya kan belum ruku pada rakaat kedua. Isih ngadeg posisine, mbuh iku isih maca Al-Fatihah, mbuh iku maca surat. Pokoknya sebelum ruku rakaat kedua. Terus mantun ngoten setelah sampean sujud, fa in wajadahu ba'da sujudihi qa'iman aw raqi'an fa kamasbukin. Ketika sampean tangi dari sujud sampean, kok masih menemukan dalam posisi imam iku berdiri atau posisi imam itu ruku, maka hukume sampean podo karo makmum masbuk. Artinya ya langsung melu imam lek ruku ya langsung melu ruku gitu. Jadi rakaat pertama tadi ditanggung keri gak popot tanggung imam. Ya fal yaqra fil ula qira'ata masbukin illa ayudrika qira'atal fatihati fayutimmaha wa yarka'a fi tsaniyati li annahu lam yudrik mahalal qira'ah. Jadi ketika sampean bangun dari sujud kok menemukan posisi imam iku isih ruku atau masih berdiri, ya maka sampean langsung ae ngadeg melu imam. Pas ruku ya langsung melu ruku. Fatihah sampean nanti ditanggung imam kalau gak cukup maca Fatihah. Paham ya? Siku jika posisinya seperti itu. Wa illa kasusnya beda mana ini? Wa illa lamun ora qabla ruku'ihi, qabla ruku'i imamihi. Jadi sampean fa bi'an wajada. Wa illa lamun ora wajadahu qaiman aw raqi'an. Wa illa lamun ora wajadahu qaiman aw raqi'an itu bi'an wajada gambare yen to nemu sapa man hu ing imam. Ya faroho hale rampung sapa imam min ruku'ihi saking ruku'i imam. Wa faqo. Lah saiki lek kasusnya pas sampean ngadeg atau berdiri bangun dari sujud ternyata imame wis ora ruku, wis itidal gitu ya. Atau sudah sujud bahkan itu ya. Maka ya wafaqo mongko menut atau nyocoki sapa man. Wafaqo mongko nyocoki sapa man hu ing imam wis pokoke sedang melu ae. Langsung melu sujud gitu ya. Nek posisi ini imamnya sujud ternyata di rakaat kedua pas sampean arepe bangun sujud ternyata imamnya pas bangun sujud imamnya sujud rakaat kedua, ya maka sampean harus mengikuti imam fima ing dalem rukun huwa kang utawi imam iku fihi tetep ing dalem ma. Yes. Terus marun ngoten tumasol nuli salat sapa man rakaatan ing satu rakaat ba'dahu ing dalem sawise imam mang. Terus sampai nanti nambahi satu rakaat. Karena sampean rakaatnya malah kayak dihitung siji sing mulafaqatan iki mau bahasane. Li fawatiha krana pote rakaat ya salat ya. Kamasbukin kaya mau masbuk. Wes itu kasusnya jika sampean tadi isok sujud posisi imam sebelum ruku dan ketika bangun dari sujud ternyata imam lek isik ngadeg ya sampean hukumnya kaya kalau masbuk, isik menangi langsung melu imam gitu aja. Hukumnya gak usah nambah satu rakaat. Tapi lek ketika sampean ngadeg dari sujud sampean ternyata imamnya kok wis sujud untuk rakaat kedua atau sudah itidal, ya maka sampean nanti nambahi satu rakaat. Gitu, karena carry sak rakaat di sana. Pun. Terus fa in wajada, ini kasus beda lagi. Fa in wajada mongko lamun nemu sapa man hu ing
imam, jika sampean bangun dari sujud ternyata kok imame iku wis salam, qad salama, hale temen-temen wis salam sapa imam, fatat mongko pot hu ing man apa al jum'atu jum'atan, fayutimu mongko menyempurnakan sapa man ha ing jum'atan zuhron kelawan to hale rupa salat zuhur. Lelek pas sampean bangun dari sujud ternyata imame kuwi salam, ya berarti sampean gak uman jum'atan alias neruske salate sampean zuhur. Carane ngoten. Is fa in wajada ndi mau wis autamakkana utawa atau fini nggone kono intamakana autamakana utawa lamun mungkin apa sujud fihi ing dalem ruku ai fi ruku'i imamihi tegese ing dalem ruku'e imame man fi tsaniyati ing dalem rakaat yang kedua utawa saiki isoke sujud iku mang posisine ya ternyata imam wis ruku untuk rakaat kedua sampean lagi iso sujud lagi mungkin bisa sujud. Maka piye nek ngene iki? Apa melu sujud nyempurnakne sujude sampean utawa melu ruku imam karena ruku yang kedua wisan, rakaat kedua. Padahal sampean rakaat pertama gurung sujud. Lho piye lek ngene iki? Maka falyarka. Ning ya. Falyarka mongko nimo ya falyarka mongko becik ruku sapa man. Ya maka sampean melu ruku imam, gak usah sujud. Jadi gak usah sujud. Ma'ahu sertane imam. Wayuh sabu lan den wilang den itung lahu kedue man apa ruku'uhu ruku iman al awalu yang pertama dan itu ruku itu akan dihitung sebagai ruku pertama sampean. Paham maksudnya ya? Karena yang pertama tadi kan sampean belum bisa sujud rakaat pertama. Iso sujud ternyata imam wis ruku rakaat kedua, maka sampean harus ya melu ruku dan ruku itu dihitung rakaat pertama. Li'annahu alla ata bihi waqtal itidali biruku wa tsani ata bihi lil mutaba'ah. Faraqatuhu mongko utawi rakaate man iku mulafaqatun den kumpulkan. Lah iki jenenge rakaat yang mulafaqah. Rakaat uman sak rakaat sing campuran. Kan campuran rakaat pertama dan rakaat yang kedua tapi dihitung siji karena rakaat pertama belum sempurna sujudnya tadi. Gara-gara ada udzur. Iki jenenge rakaat sing mulafaqah yang kemarin kita bahas di pertama itu. Tetap isik menangi Jumatan. Meskipun rakaate mulafaqatan. Satu rakaat sing den campur. Dicampur artinya min ruku'il ula dari ruku' rakaat pertama wa sujudi tsaniyati dan sujud rakaat yang kedua. Tadi rakaat pertama kan gurung sampai sujud. Pun fa illam yarka mongko lamun ora gelem rukuk sapa man. Kok ngengkel sampean gak gelem melu ruku imam tapi ngengkel sujud ae lho. Aku rakaat pertama gurung sujud tak sujud wae. Ngengkel ngono piye hukume? Iki. Fa illam yarka mongko lamun ora ruku sapa man. Ma'ahu sertane imam. Bal sajada balik sujud sapa man ala tartibi sholati nafsihi ing atase nerusken urutane salate awak dhewe man. Jadi sampean ngeyel aku tak nerusne tak iso sujud pas posisi ruku imam kedua sama iso sujud tak sujud aku ngeyel amidan hale sengaja aliman tur ngerti dan tahu kalau itu tidak boleh harusnya mengikuti ruku imam rakaat kedua aliman hale ngerti bi anna wajibahu kelawan satemene wajibe man iku ruku maka batal apa sholatuhu sholate man maka sholate batal nek ngeyel iku mang karena kewajibannya ya melu ruku lek sampean iso ruku apa iso sujud tapi posisi imam wis ruku pada rakaat kedua ngoten lho. Jadi kasus seperti ini ya memang jarang terjadi tapi ya kalau sampean menemukan kasus cek ngerti cek tahu cek ruh bal sajada al mari batalat salat maka batal salatnya dia jika posisinya wis seruh lek ngono iku haram, artinya harusnya iku melu ruku imam pada rakaat kedua tapi kok malah ndelewer malah sengaja untuk sujud, ya batalat sholatuhu. Terus piye lek batal salatnya? Fa yalzamuhu at-tahrumu bil jum'ah in amkanahu idrakal imam fi ruku'i kadza fil raudhah ka asliha. Ya engko balik nek batal salate ya engko kudu takbiratul ihram maneh balikan.
Lek isih menangi ruku imam berarti ya kok isih menangi satu rakaat. Lek gak menangi ruku imam ya berarti kok nerusne salat duhur gitu. Wis. Wa illa lan lamun ora ya. Lamun ora artinya orang ngerti ya bian sajada gambar yen to sujud sapa man ala tartibi nafsihi ing atase nerusaken urutane awak dhewe man nasian halilali lidzalika maring mengkono ruku apa wajib ya au jahilan utawa hale orang ngerti atau tidak tahu bihi kelawan dzalik. Tapi lek gak eruh utawa lupa kalau itu seharusnya melu ruku wae ya fala tabtulu mongko ora batal apa salat li udrihi krana udhure man karena dianggap udzur dhek gak eruh piye maneh. Tapi lek sampean posisi arek mualimin kok gak eruh ya gak udhure gak dianggap gak oleh. Pokoknya wis ngaji ngeten iki. Kecuali lek sampean posisine ning gone ning Amerika ning pedalaman ngono atau ning gone Afrika sing jauh weru gak ono guru untuk ngaji ya iku dianggap udzur. Gak batal lek posisine gak sengaja ya, nasian atau gak ru. Tetapi walakin layu sabu tetapi ini ora den ilang, ora den hitung apa sujude man. Tapi sujude iku mau ora dihitung, ya berarti tetep dhek kurang sak rakaat. Nambah sak rakaat engko. Fa in sajada terus piye ya fa in sajada mongko lamun sujud sapa man sanian ing dalam ambalan yang kedua husiba mongko den wilang apa sujud. Tapi lek dhek engko sujud maneh maka sujud sing kedua ini yang dihitung apa hadza sujud itu ikhlas sujud. Wa kamulat bihi lan kalau dadi sempurna bihi kelawan sujud hadza sujud apa arakaatu rakaat. Fa in kamula mongko lamun dadi sempurna apa hadza sujudu ikhlas sujud qabla salamil imami ing dalam sadurunge salame imam maka adraka mongko nemu sapa man al jum'ata ing Jumat. Jika ketika dia sujud yang kedua ini dia menangi imam gurung salam, belum salam, ya maka zaman sik menangi Jumatan. Tapi lek ora wa illa yo fala. Lek ora nemu imam gurung salam, contohnya wis ngadeg pas sampean ngadeg ternyata imam wis salam, yo maka gak menangi Jumatan, harus duhur. Yes, itu yang dibahas hari ini. Jadi kasusnya jika ada orang ketinggalan sujud bareng karo imam karena sebuah udzur. Iku mau contohnya yang biasanya terjadi di Masjidil Haram ya, itu desaan wong akeh biasanya. Itu angel arep sujud piye. Ya, itu jadi di awal ada beberapa perincian tadi. Tapi kalau sekarang posisinya mau di musim corona ngeten iki sepertinya ya angel terjadi apalagi kan berjarak 1 meter dan sebagainya. Pun itu untuk sholat Jumat. Nah, sekarang kita beralih bab. Babun ay hadza bab utawi iki iku babun bab fi sholatil khaufi ing dalam menerangkan tentang sholat khauf. Fi sholatil khaufi ing dalam menerangkan tentang sholat khauf, sholat dalam keadaan takut atau peperangan ya dia. Takut di sini artinya peperangan. Khawatir. Genting. Wa amalan perkara yulkaru yang disebutkan apa ma'aha sertane sholatil khauf. Jadi ini menunjukkan bahwa sholat itu sangat penting sekali, sangat sangat wajib. Bahkan dalam posisi perang pun tetap kewajiban sholat. Makanya sampean ojo sampai ninggal ke sholat dosane ora umum. Masih repot kaya apa pemeneh gak repot blas, males sholat. Tambah gak karu-karuan dosane. Wis ning donyane gak enak, melarat gak gelem sholat pisan wis gak karu-karuan. Sekarang ini kita bahas tentang tata cara sholat ketika posisi perang. Nah, apa bakal perang mana? Ya tetap sebagai pengetahuan. Karena ini ada dalam fikih itu ada diatur semuanya. Sholatul khaufi itu ayat dasar ayatnya jelas nih. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sholat. Tetap wajib sholat meskipun dalam posisi perang. Pemene sampean gak perang gak lapo-lapo gak gelem sholat. Sholatul khaufi utawi sholat khauf. Ai kaifiyatuha tegese carane salat khauf. Iku anwaun ono pira-pira macem. Arbaatun kang ada 4. Di sini disebutkan ada 4. Kalau di gone Fathul Qorib atau Takrib itu 3. Yang kena tambahan 1 lagi. Mestine ya sadurunge wis seru sampean.
Gurun tahu ngaji ya kita bahas satu persatu. Al awalu yang pertama iku sholatu usfana, yaitu sholat usfan. Disebut atau dinamakan sholat usfan. Bidomil aini qaryatu ala marhalatain di Makkah. Di domah aini itu sebuah Korea, sebuah desa, 2 marhalah dari kota Makkah. Aman baca di sendiri ya. Wahya utawi sholat usfan. Bentuknya biasa sholat usfan itu. Ya, wal adu hale utawi musuh iku fi jihadil kiblati, tetap ing dalam arah kiblat. Jadi posisi sholat usfan itu adalah ketika musuh iku ada di arah kiblat, wal muslimuna lan utawi hale utawi pira-pira wong muslim iku kathirun akeh. Akeh iku piye bihaitsu yuqawimu, gambare kelawan gambare bisa membagi sapa kullu sofin, masing-masing sof al adwa ing musuh, atau yuqawimu tadi apa sesuai sebanding ya, bihaitsu yuqawimu kelawan sekiranya sebanding sapa kullu sofin setiap barisan al adwa membandingi ing musuh. Jadi sebanding dengan musuh-musuhnya 1000 ya podo 1000 nih ya. Itu dikatakan kafir. Wala satiro, dan tidak ada penghalang iku maujud. Wala satiron ora ana penghalang iku maujud. Bainahuma ing dalem antarane muslimun karo al adu, dan tidak ada penghalang antara kita dan musuh, muslimin dan musuh. Khobarnya wahya iku ayyusolliya yen to salat sapa al imamu imam bihim kelawan muslimin, lawan kelompok muslim, jami'an halas kabehane. Ilang tidal di rakaatil ula, sampai pada iktidal rakaat yang pertama. Ba'da sofihim ing dalam sakwise membagi muslimin, sofaini kelawan rong barisan, masalan kelawan umpamane. Terus fayasyudu mongko nulis sujud sapa imam bisofin kelawan sof awalin yang pertama, sof pertama. Wa sajudataihi ing dua sujude imam. Wayah rusa ya ayusolliya wayah rusa lan yenton jogo. Hina idzin ing dalem nalikane yasjudu bisofin awal niku. Sapa sing jogo sapa sofun sof tanin yang nomor 2. Sapa sofun sof tanin yang nomor 2. Sof yang nomor 2 menjaga fil itidali ing dalam posisi itidal. Fa idza qamu monggo ing dalem nalikane padha ngadeg sapa imam, ail imamu tegese sapa imam, wasajidun lan pira-pira wong kang sujud, maka sajada mongko sujud sapa man wong harosa kang jaga sapa man, walahi kolan nyusul sapa man harosa niku hu ing imam, wasajada lan sujud sapa man harosa ma'ahu sertane imam ba'da taqaddumihi ing dalem sakwise majune man wa ta'akhuril awal lan mundure sof yang pertama, bila kathrati af'alin kelawan tanpa akeh gerakan fi rakaat tsaniyati pada rakaat yang kedua, ing dalam rakaat tsaniyati yang nomor 2. Wa harosa lan menjaga sapa al akharuna yang lain, kelompok yang lain, artinya ya makmum yang pertama sujud bareng imam tadi akhor. Wa ya kharasalan jogo sapa al akharuna makmum yang lain. Fa idza jalasa, kemudian mongko ing dalem nalikane ya mongko nuli niki mongkone kemudian ya. Fa idza jalasa mongko ing dalem nalikane lungguh sapa imam litasyahudi untuk tasyahud, maka sajadu mongko padha sujud sapa akhor, ail akhoruna tegese makmum lain, makmum sing jaga mang. Wa tasyahada lan tasyahud sapa imam, wasallam lan salam sapa imam bil jami'i kelawan semua kaum, semua muslimin. Wa hadzal nau'u tawi ikilah macam iku rawahu ngriwayataken ing hadzal nau' sapa muslimun imam muslim. Ini cara yang diriwayatkan oleh imam muslim. Wa jazal wenang apa aksuhu sebaliknya. Walau bila taqaddumin senajan tanpa kelawan maju, wa ta'akhur lan kelawan tanpa mundur. Ya, kita bahas dulu di sini. Jadi bentuk yang pertama itu disebut sholat usfan.
Bagaimana sholat usfan itu bentuknya? Wahya ayusolliya al imamu bihim. Jadi ini posisinya musuh berada di arah kiblat. Ya, musuhin yang arah kiblat. Kalau di Indonesia berarti yang arah kulon. Ya. Terus antara kita dan musuh tidak ada penghalang. Ketika ketok padang jinglang, gak ono tembok, gak ono jurang, gak ono gunung, seketok. Maka cara sholatnya adalah ayusolliya al imamu bihim. Imam sholat bareng dengan semuanya bareng, semua muslimin. Jami'an ila iktidal rakaatil ula, sampai pada iktidal rakaat pertama. Yes. Setelah membagi mereka menjadi dua barisan atau lebih. Jadi imam bagi kelompok muslim ini dibagi beberapa barisan. Terserah 2, 3 atau lebih boleh. Nah, setelah tadi dibagi terus takbiratul ihram bareng, mari ngono pas iktidal rakaat pertama, nanti sujud imam iku bareng satu soft atau soft berapa gitu. Ada satu soft yang untuk berjaga-jaga. Ya. Fayasjudu bisofin awal sajadataihi wa yahrusu hina idzin sofun tanin. Jadi maka pas iktidal pertama tadi imam terus sujud. Nah, sujud imam iku bareng karo soft sing pertama. Soft kedua masih berdiri iktidal dalam posisi iktidal menjaga musuh jogo-jogo sapa ngerti pas iku kok musuh nyergap gitu loh. Yes. Kemudian ketika imam dan kaum sing sujud iki mang sudah berdiri untuk rakaat berikutnya, maka kelompok yang berjaga-jaga ini terus sujud. Ya, terus sujud. Sajadah man harosa. Jadi orang atau kelompok yang berjaga tadi sujud dan menemui imam, nyusul imam ngadeg maneh untuk maca Fatihah. Dan dia nanti pada rakaat kedua nanti gentenan sing melu sujud karo imam itu rakaat soft yang kedua berarti. Setelah soft kedua maju ke depan, soft pertama mundur ke belakang bila kathrati af'al, tanpa gerakan sing akeh, cukup satu langkah gitu aja. Pada rakaat kedua. Jadi sing rakaat kedua nanti gentenan sing jogo. Sing pertama mau jogo melu sujud bareng karo imam pada rakaat kedua. Terus ketika imam wis tasyahud, sudah tasyahud akhir berarti ya, maka nanti sing jogo-jogo iku sujud nyusul bareng tasyahud bareng, salame engko bareng. Wajaza aksu dan boleh sebaliknya, diwolak-walik sing jogo sing ngarep, sing melok sujud sing mburi ya kena, terserah, diwolak-walik oleh. Meskipun tanpa maju mundur ya ora masalah, tetep panggone gak atik maju gak atik mundur mboten napa-napa. Itu bentuk salat usfan. Ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Walau harosa lan lamun jogo fihima ing dalam rakaataini, ai fi rakaataini tegese ing dalam rakaataini. Ini kok 2 rakaat kasusnya lah, karena biasanya kalau perang itu jauh pergian bisa dikosor. Kalau sholatnya 4 rakaat ya nanti tinggal dibagi saja. Nanti ada pembagiannya di belakang. Ini kita bahas yang sholatnya 2 rakaat. Walau harosa lan lamun jogo fihima ing dalam rakaataini, ai fi rakaataini tegese ing dalam 2 rakaat. Sapa firqatu sofin, satu kelompok ya, satu barisan, kelompok barisan satu. Au firqatahu utawa dua-duanya sof. Ya. Tapi wadah malah masih ada sapa albabuna sing keri. Masih ada yang keri. Jadi ada 2 sof yang berjaga-jaga. Tapi ada soft lain yang ikut imam, ya boleh-boleh saja. Jaza mongko wenang. Jaza mongko wenang opo iku mang boleh. Artinya berarti dibagi beberapa soft, tidak cuma 2 barisan. Mungkin 3, 5 gitu ya. Sing jogo rong barisan, sing telu melok sujud imam dan seterusnya. Dibagi seperti itu boleh caranya. Itu bentuk yang pertama, salat usfan. Yang kedua, wa nau'u atsani utawi bentuk yang nomor loro. Iku salatu batni nakhlin, salat batni nakhlin. Disebut salat batni nakhlin. Rawang riwayataken ha ing salat sapa Asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim. Ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Wa hiya utawi salatu batni nakhlin. Khabarin ningguri wal adu hale utawi musuh iku fi ghairiha, tetep ing dalem sakliyane arah kiblat. Berarti posisi musuhnya orang ning arah kiblat, mbok ning lor, mbok ning kidul, apa ning etan berarti. Atau di kiblat tapi ada penghalang gitu.
Aufiha utawa ing dalam kiblat wa thamma hale atau sertane iku ing dalam kono panggonan satirun utawi penghalang, atau ada di arah kiblat tapi ada sebuah satir penghalang antara kita dengan musuh. Untuk gunung gudi ya ketok gitu ya. Maka bagaimana cara sholatnya? Iku ayyusolliya, khobar dari wahiyah. Iku ayyusolliya yang to sholat sopwal imamu imam. Athunaiyata awi thulathiyata awi rubaiyata. Athunaiyata ing sholat kang bangsa 2 rakaat. Awi thulathiyata utawa kang bangsa 3 rakaat maghrib. Thunaiyah ya subuh utawa sholat qashar. Awi rubaiyata utawa sholat kang bangsa 4 rakaat. Ba'da ja'lihi ing dalam sakwise ndadekakene imam ya al-qauma ing qaum firqataini ing 2 kelompok marrataini kelawan 2 kali kula marratin kelawan saben ing dalam saben-saben ambalan bi firqatin kelawan 1 kelompok. Jadi salat dzatir bad nakhlin ini caranya yaitu imam membagi muslimin menjadi 2 kelompok, terus imamnya sholat bareng masing-masing kelompok. Jadi imamnya sholatnya pindu marota ini ya kula marotin bifirkotin. Jadi 1 kelompok sholat bareng imam, sing liyane jogo, engko imam sebar sholat pertama dengan orang pertama ini, terus engko gentenan imam sholat maneh bareng karo kelompok sing berjaga-jaga iku mau. Itu bentuk sholat yang kedua, yaitu batni nakhlin. Yang ketiga, wanau utai bentuk asalisu kang nomor 3. Iku sholatu dzatir riqai, disebut sholat dzatir riqa. Rawa ngriwayataken ha ing dzatir riqa sapa Asy-Syaikhani Imam Bukhari Muslim. Aidon halimaneh. Ini juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim sholat ini. Wahia utawi sholatu dzatir riqa. Wal aduhu hale utawi musuh iku kadzalika kelawan koyok menggunu batin akhlin podo. Artinya di selain kiblat atau di kiblat tapi ada penghalang antara kita dengan musuh. Yes. Ai fi ghairi jihatil kiblat tegese ing dalem saliyane arah kiblat, au fiha utawa ing dalem arah kiblat, wa thamma sertane iku ing dalem kono panggonan satirun utawi satir. Tapi ada satir, ada penghalang antara kita dan musuh. Maka wahia iku antaqifa yento ngadeg sapa firqatun 1 kelompok fi wajhihi ing dalam arah musuh. Tahrusu halin jogo sapa firqatun. Wa yusolli lan salat sapa imam athunaiyata ing salat yang bangsa 2 rakaat. Bi firqatin kelawan kelompok yang lain. Rakaatan ing 1 rakaat. Tsumma inda qiyamihi, kemudian ing dalem nalikane ngadege imam lisaniyati maring rakaat yang kedua muntasiban hale jejeg au aqiba rafihi utawa ing dalem sakwise tangine imam minas sujudi sanging sujud ya tufariku mongko niat mufarokoh sapa firqatun fi wajihi mau. Sapa firqatin ya, sapa firqatin sing salat bareng imam. Tufariku mongko niat mufarokoh sapa firqah sing firqatin sing salat bareng karo imam. Biniyati kelawan niat mufarokoh hatman kelawan wajib. Wanat ban fil ula. Wa tutimmu lan nyempurnaaken sapa firqatin baqiyata sholatiha ing sekerine sholate firqah wa taqifa lan ngadeg sapa firqah fi wajhi ing dalem arah musuh ail adu tegese arah musuh. Terus maring ngoten wataji'a lan yen teka sapa tilka mengkono firqatun sing fi wajhil musuh pertama tadi. Firqatun fi wajhi sing dhuwur dhewe. Wataji'a lan teka sapa tilka mengkono firqah wal imamu hale utawi imam iku muntadhirun menunggu laha maring tilkal firqah. Ayo sholli mongko nuli salat sapa imam biha kelawan tilkal firqah tsaniyatahu ing rakaat keduane imam. Tsumma tutimma
nuli menyempurnakan sapa tilkal firqah hiya sapa hiya tilkal firqah tsaniyataha ing rakaat keduane tilkal firqah wa huwa hale utawi imam iku muntadzirun menunggu laha maring tilkal firqah fi tasyahudihi ing dalem tasyahude imam watal haqu lan nyusul sapa firqah tilkal firqah hu ing imam nyusul tasyahud wa yusallimu lan salam sapa imam sapa huwa imam biha kelawan firqah tilkal firqah. Di sini bentuk sholat yang ketiga yaitu sholat dzatir riqa. Ini juga diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Yang mana wahia posisinya ini bagaimana? Yaitu ini musuh di arah kiblat, tidak di arah kiblat atau di arah kiblat tapi ada satir, ada penghalang ada penutup antara kita dengan musuh. Ono gunung atau ada hutan atau ada apa gitu ya. Bagaimana cara sholat ini? Iku antaqifa. Yaitu ya tetap kita bagi dua. Imam membagi menjadi dua kelompok. Satu kelompok taqifa firqatun fi wajhihi. Jadi satu kelompok berdiri menjaga musuh di arah musuh untuk menjaga-jaga. Terus imam sholat nek sholate kurang rakaat, maka imam sholat satu rakaat bareng karo satu kelompok sing sholat bareng imam ya pada satu rakaat saja. Maksudnya ngeten. Lek sholate rong rakaat, engko gentenan sak rakaat edam. Di satu rakaat bareng karo jamaah sing pertama, satu rakaat kok bareng jamaah sing jogo-jogo iki mang. Iku lek salate 2 rakaat. Jadi satu rakaat kemudian tsumma inda qiyamihi litsaniyah, kemudian ketika imam iku ngadeg untuk rakaat kedua, maka si makmum ini niat mufaraqah dan menyempurnakan salatnya sempurna dhewe. Sedangkan imam masih posisi menunggu dalam posisi ngenteni siannya. Lalu setelah si orang makmum ini tadi sempurna sholatnya, gantian dia menjaga ke arah musuh, dan yang menjaga ke arah musuh itu taji'ah, datang ke belakang imam untuk sholat bareng imam. Imamnya posisi nunggu ngadeg iku mang. Terus fayusolli biha, imam sholat bareng karo jamaah kedua. Jamaah sing mana yang kedua ini adalah jamaah yang tadi dia menjaga pada rakaat pertama. Terus imam sholat melanjutkan rakaat keduanya bareng karo kelompok yang ini, kelompok yang kedua. Lalu tsumma tutimmu, kemudian kelompok yang kedua kan berarti otomatis dia kurang satu rakaat. Nah, kelompok ini harus menyempurnakan satu rakaatnya juga, dia menyempurnakan. Imamnya posisi ini ngenteni dalam keadaan tasyahud. Lek wis sempurna watal haquhu, terus nyusul imam posisi ini tasyahud akhir, engko salame bareng karo imam. Wis iku carane ngoten. Wa yaqra ulan maca sapa imam fintidhurihi ing dalem oleh ngenteni imam. Da imam pas ngenteni posisi ngenteni ki mang maca apa? Moyo maca ayat, maca surat sing dawa ya. Kok iman hale ngadeg. Jadi ketika dia ngenteni posisi ngadeg itu maca surat sing dawa, maca surat yang lain, surat Al-Qur'an lah, ayat Al-Qur'an. Wa yatasyahadu lan maca tasyahud sapa imam fintidhurihi ing dalem oleh ngenteni imam jalisan hale lungguh. Ya, ketika dia menunggu posisi ini lungguh yo tasyahud, maca tasyahud. Itu kalau sholatnya 2 rakaat. Nah, sekarang kalau sholatnya 3 rakaat bagaimana cara membaginya? Wa yusolli lan sholat sopo imam ats-tsulatsiyata ing sholat yang bungsu 3 rakaat. Bi firqatin kelawan sebuah kelompok, satu kelompok sholat rakaat ini ing 2 rakaat. Lek sholatnya 3 rakaat contoh maghrib, maka imam engko sholat bareng karo makmum pertama 2 rakaat. Jadi sing 2 rakaat pertama ini makmum pertama ini melu sholat bareng imam. Sing jamaah liyane jogo musuh. Yes. Ndi mau. Wa bitsaniyatin kelawan kelompok yang kedua rakaatan ing 1 rakaat. Otomatis nanti 1 rakaat yang terakhir itu kok bareng karo jamaah sing kedua, kloter kedua. Wa huwa utawi iki
ai bifirqatin rakaataini wa bitsaniyati rakaatan iku afdhalul luweh utama min aksihi tinimbang swali. Luweh apik ngoten daripada kebalikannya. Kenapa? Li salamatihi min tatwil fi aksihi. Karena engko lek sak rakaat engko dene tatwile engko nendi. Ngono tatwile ning gone ngadeg. Kan luweh apik tatwile ning gone pas wayahe tasyahud. Gitu loh. Terus maring ketika si makmum kedua datang dia baru ngadeg. Wayan tadhirulan nunggu sapa imam. Wayan tadhirulan menunggu sapa imam faraghul firqati ing rampunge kelompok al-ula yang pertama. Kloter yang pertama sampai selesai dia menunggu posisinya. Wa maji atsaniyati lan ing tekane kelompok atau kloter yang kedua. Kloter kedua ini ya jamaah atau kelompok yang tadi berjaga-jaga. Fi julusi tasyahudi oleh ngenteni iku mang fi julusi tasyahudi ing dalem lungguhe tasyahude imam. Jadi dia pas posisi duduk iku mau ngenteni pas tasyahud awal, berarti tasyahud awal. Pun au qiyam misalisati utawa ing dalem ngadeg pada rakaat ketiga utawa ngentenine pas ngadeg rakaat ketiga iku yo gak apa-apa. Wa huwa utawi intidhar ai intidharuhu tegese oleh ngenteni imam fil qiyami ing dalem ngadeg iku afdhalul luwih utama. Sing apik ngenteni pas posisi ngadeg rakaat ketiga. Pun iku lek salate 3 rakaat, 4 rakaat ya karek bagi 2 rakaat dang gitu aja. Wa yusollian salat sapa imam ar-rubaiyata ing salat yang bangsa 4 rakaat bikulin kelawan saben-saben siji min firqataini dari kelompok dua kloter. Rakaataini ing 2 rakaat. Ya lek 4 rakaat ya tinggal bagi 2 edang. Carane padha wae. Jadi 2 rakaat bareng karo makmum pertama, kloter pertama. Terus engko pada rakaat ketiga engko ngenteni sing kloter pertama rampung karo ngenteni tekane kloter kedua. Ngono padha. Wa yatasyahadu bi kullin minhuma wa yantadhiru atsaniyata fi julusi tasyahudi aw qiyam tsalitsati wa huwa afdalu kama marra. Wis. Wa ya juzulan menang apa ayu sholia ento salat sapa imam walau bila hajatin senajan kelawan tanpa hajat bikulin kelawan saben-saben siji min arba'i firaqin saking 4 pira-pira kelompok rakaatan ing sak rakaat. Boleh hukumnya kok imam pengen bagi kelompok jadi 4 kelompok gitu ya, terus masing-masing kok sak rakaat edang sing jamaah iku boleh juga. Ya, jadi sak rakaat kok ganti mufaraqah ganti makmum meneh, sak rakaat meneh ganti maneh. Ya, itu juga boleh saja. Tak masalah. Wa hadhihi utawi ikilah salat dzatir riqa, ai salatu dzatir riqa bi kaifiyatiha kelawan tata carane salat dzatir riqa iku afdhalul wa utama minal ulayaini tinimbang salat kang pertama loro, tinimbang usfan kan batni nakhlin luwih apik iki. Ai salatai usfana wa batni nakhlin tegese salat lorone usfan dan bat nakhlin. Lil ijma karena ada ijma ala sihatiha atas sahnya salat. Ada mufakatnya ulama mengatakan itu sah. Kalau yang 2 awal tadi usfan sama bat nakhlin ini ada kelompok atau ulama yang tidak setuju, mungkin seperti itu. Wasahwu kulli firqatin utawi laline saben-saben firqah iku mahmulun den arahkan. Sudah cukup sakmene dhisik, wallahu alam bissawab. Kita bahas lagi minggu depan. Untuk pertanyaan silakan ditanyakan, kalau ada diskusi, kalau kurang jelas nanti boleh jawab langsung saya. Ya. Saya mengingatkan kembali lagi untuk mencatat ya rangkuman sampean, makna sampean ya, sampean catat. Kalau sempat untuk menfoto kemudian kirim ke saya silakan dikirim. Kalau tidak sempat mungkin sudah balik ke pondok ya maka nanti maknanya harus lengkap, karena ketika makna sampean lengkap engko nilaimu welek itu bisa menjadi penyelamat sampean. Apalagi nilainya apik tambah apik. Seperti itu saja dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.